kanca-kanca. Jenengku Matius. Kaki kacit logo. Aku nduwe cerita sing apik lho, judule Anak Kang Ilang. Rungokke ya. Critane ngene. Ana bapak-bapak sing sugih banget. Dua anak loro lanang kabeh. Jenengane Mbarep lan Ragil. Ragil nemoni bapake njaruk warisan. Saking sayange, bapake maringi warisan. Sakwise maringi nopo warisan, Ragil menyang kutho. Neng kutho, Ragil foya-foya, pesta-pesta, nanti duit entek. Banjur, Ragil angon babi. Saking ngelahe ning randhe duit, Ragil mangan pakan babi. Ragil kelingan, bapak mergawe ini bapak ewe ra tau kaliren. Ragil banjur mulai nemoni bapak e. Ragil disikep, disayang-sayang, digaweke pesta sing gedhe kanggo Ragil. Adine bali mbarep nesu amarga ra digaweke pesta. Bapak ora adil, aku sing manut wae ra tau dipestake. Bapake ngendika, adimu ki ilang, saiki wis bali. Mulai iki bapak seneng banget. Kanca-kanca aja seneng iri karo sedulure ya. Gusti Yesus bakal paringi rejeki tumrap gawe keluarga kita. Semenisik ya ceritaku, Gusti Yesus berkahi. Dadah.